Probo. Sebelum santai. Monggo, berat. Sakit sehari. Sakit, kecosan. Oh, iya Pak. Sampun dia. Sampun Pak, segar sangat. Oh, iya. Ngojok nggih, Bu. Ngojok nopo? Teh? Kopi? Oh, kok repot-repot Pak. Ini kopi ke mau. Oh, nggih. Kulo tinggi nyungkau. Nggih, Pak. Kene. Kene. Manu, kopi loro kadang bapak lan ibu sing lagi yo. Ini mau nyampean boten Pak. Iya, kudu. Oh, sok orang nganggo nyambian. Pilihan sing apik yo, ya. Sampun repot-repot Pak. Kopi ke mau sampun cukup. Oh, nggih. Kulo nuwun. Oh, sung santai. Nuwun sewu Pak. Dipangaken rumin kulo landung menika sepatu kalian Ibu Nur. Oh, nggih. Kaya suwi. Monggo. Kulo. Ada mereka. Inggih Bu, saung kulo sami suwun menika bareng ngaturaken kabar baputra panjenengan. Oh, kabar menapa? Srilah lagu luwih sakit. Ternyata kalau kulo sampun sami tulis nyambaan pun. Inggih leres Bu, anu makaten Bu, kalau wau kulo pikantuk telepon saking Sriosipun sampun medal saking rumah sakit boten mawi pamit. Mana menajeng dateng maliran kalian Pak Dokter. Sriosipun piyambakipun kasnare kalian Pak Dokter. Sri najeng tapi Magelang. Kurang ajar saku. Lah dokteripun sinten asmanipun? Sriosipun asmanipun Gunawan. Gunawan? Nggih. Dokter Gunawan ingkang nyambut damel wonten rumah sakit Bethesda. Prak menika anak kula. Putra panjenengan nggih. Anak kulo kok ngantos dipun mlakuraken dhateng Magelang. Kados pundi menika? Loh. Kok malah anak kula ingkang dipun lepataken pra anak kula ingkang dados korban dipun ganggu putri panjenengan. Lah restrik kok kados mekaten kelakuanipun. Oh, loh. Sri, Pak bocah sing apik banget atine. Sore isi cilik. Mosok wani ganggu dokter. Singuran cocok iki ra anakmu. Wis duwe bojo kok wani sewenang karo cilik. Kowe wong desa nek ngomong karo ngono kaya aku. Wis ditompo nginep nang omahku malah ramyak. Dasar kerek munggah balik. Sabar Pak, sabar Bu. Pengalihipun kulo aturi dipun sarengaken. Wah, mboten sisa duka. Monggo enggak, monggo. Kulo nyuwun pangapunten Pak. Anggen kulo matur kulo wau panci ragi kasar. Nyuwun pangapunten. Oh, semanten ugi, Bu. Wah, ising kula kok kados saged matur. Kados mekaten kalau wau. Yen diunjukane. Kok maju mundur wae. Unjukane ndang dicaosake. Anu Pak, nuwun sewu, wonten tamu. Mau tamu? Endi? Ngaten Pak, polisi tiap kali. Polisi? Wah, mbok nang diaturin mlebu wae. Kok plong-plong koyo ketek itu lho. Monggo Pak, monggo nang mriki. Oh, wah, wis ora ngono kursi. Jam, kene. Ono kursi loro ning kamar tengah. Cepat. Monggo Pak, monggo Bu. Wah, tulen gambar iki mawon. Monggo enggak. Ampun Dik. Pak,
Kulo wonten mriki kemawon. Dari mereka kemawatan. Menjadi jaga kalau bapak. Karsa menopo, kalian pulau, Sanes. mestinya pun kalian Pak Proto. Nggih sanes, Pak. Menapa wonten mriki ingkang asmanipun Suparto? Masih kok Pak Suparto? Masa pula? Kok Mas Parto itu dipun adopsi? Mas, kok kau dah meeting di kuliah itu sedikit proyek? Benar-benar dengan internasional pun Suparto. Ini wonten perlu menapa kok badhe pinanggih kalian kula? Mas, panjenengan kula aturi tumut dhateng kantor politik. Kau arti juga politik? Lu apa? Ya Bu, selesai ngerti aku Mbak Nur. Tenang. Waduh. Hai. Kenyangan bujuk-bujuk. Kok kenyangan? Rasanya mumet banget. Aduh. Tadi orang kata, aneh ke. Anak-anak putih, nyabat. Mboten nopo-nopo Pak, Bu. Kula pancen tok semaput kados ngonten wae. Mas Parto wonten pundi? Kok monten, layu ayah itu. Hah? Minggat? Kurang ajar. Kata kita. Ayo.